Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Farizi Muafi saka kelas 9E absen setunggal. Saniki kula badhe nyritakake pengalaman kula tentang Covid. Saiki sekolah-sekolah diwiwiti kanthi online. Kabeh serba online. Kerja online, sekolah online, wis intine kabeh online. Sekolah adep-adepan sinau kanthi tenang lan ora ana alangan. Saiki metu saka omah iku angel. Sampeyan kudu netepi protokol kesehatan. Wiwitane dina Jumat tanggal 13 Maret 2020 aku mau mlebu sekolah nganti tekan wayah sawise salat Jumat. Aku nampa pengumuman yen dina Senin 16 Maret 2020 aku sinau ing omah. Lan dina Senin sapandure diwenehi pengumuman sing padha. Nganti saiki aku durung mlebu sekolah. Pungkasane pihak dinas pendidikan ngadakake sistem pendidikan kanthi daring utawa online. Wiwitane aku prei sekolah 2 minggu. Banjur pelajaran online diwiwiti. Sistem tersebut kaya nindakake tugas lan nonton acara pendidikan ing YouTube utawa televisi. Kaping pisanan sinau online ora ana jadwal pelajaran, guru pelajaran menehi pelajaran kanthi pergantian lan saben dina pungkasane diwenehi jadwal pelajaran. Jadwal pelajaran bakal diganti suwe-suwe. Piwulang online ade dasar pelajaran saka acara TV 9 lan pelajaran saka sekolah uga mlaku nganti saiki. Miturutku sinau ing omah rada nyenengake amarga bisa nindakake nalika main game online. Nanging uga asring mboseni amarga akeh tugas sing diwenehi guru lan kita kudu lungguh kanthi tenang ing omah miturut aturan pamarentah. Mula kaya karantina ing wiwitan pandemi Covid-19 sanajan metu ing omah ora diijini. Mula saya ora kepenak ing omah lan krasa bosen. Kadangkala aku uga isih nekat metu saka omah lan mancal peda karo kanca-kancaku. Nanging aku metu miturut aturan. Yaiku jaga jarak lan nganggo masker. Jeneng tenan ning omah. Ora ana hiburan sing iso dinikmati. Kabeh salah virus saiki wis rampung lan meh mateni wong ing dunya. Nanging bisa uga kabeh dikatuake dening Gusti Allah marang manungsa sing mesti ngegirisi jagat kanthi polusi lan sampah sing diambo. Dungakno wae dunya iso dadi luwih sehat lan luwih resik amarga virus iki. Aku uga kudu nganggo tangan lan mangan sing sehat. Makane iku warga Indonesia sedaya kudu bisa jaga kesehatan lan tetep gunakake protokol kesehatan. Yen kate metu kudu tetep nggawa masker lan jaga jarak. Ya wis semono wae tentang pengalaman kula. Cekap semanten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.